Dek, enek wong turu kok roro gitu, obrak-obrak ki nyapa? Eh, lulu tuku sandal nah. Ki lho nenek wong turu kok mesti diobrak-obrak ki nyapa? Kan gak apa-apa. Enek wong lagi mulih ke luar kota. Iya. Lah, kaya gua jajan deh. Dikak nisik iki lampune dikak nisik. Apa? Lampu iki lho. Sendi. Lampune dikak nisik. Ya kuwi dipitek. Iki ya? Eh, wis setrum. Andeke kuwi lho. Nah, ya. Lulak ya. Nah, wah andeke kuwi cocokan ora didulek kek piye. Wong kok nemen. Aku tau ke setrum lho. Tapi aku jek urip. Duh. Ya iki demite berarti ya. Cempe langsung rasane. Kowe mung iwu apa? Nang negor gedean. Keringet lu. Kotorane jurang lu. Arek nyapa? Arek ben sakane tanggal 31 lho. Negor ning sak iki. Ya. Ketak wae kaos engko. Kaos apa? Manuhara to. Mimbien iki ketak wae kaos ta ya. Lah kaos wis anu lho, wis jenggo ramah lho kae. Dura mah kayak dewe deh. Iya, harus loro, tunggu dobel loro. Astagfirullahaladzim. Ken, harus drill. Aku kendak yukono yuk-yuk angin. Dewa sitok-sitok kok iso tingku kabri. Lah, olahmu kau manu hari anak kondi. Ya, ndak nih toh. Ndak. Lah, olahmu. Kita ntar di Deben ki. Engkau Reno neh, engkau juga Reno gak balik neh. Ndi. Deben ke, harus tak jajan ke. Boleh cinta ni kok. Lah jajan apa? Saya dah metu saya. Metu lagi. Metu neng anu neng perapatan atau lawa. Kok eh? Lagu es. Berarti neng perapatan. Allah. Dah lugu mana saya? Neng. Tuh tak wake kaosnya. Ya rupanya apa? Tinggu saya jajan saya buka. Tinggu. Tinggu nak neng sawah. Lagi entuk kondi. Tak apa-apa nih, oke. Hah? Ye? Entuk kondi. Yo gawe to, minggu ning sawah kan apik. Ngono. Dijal tinggo sik. Lho, manuhara sindan. Iya to. Melayan, nulayani. Tinggoan sik to, tinggoan sik, ndang tinggo. Lha, engko wong-wong tak lho, kok manuhara. Yo ben utrahne yo. Anak buah ya. Iya toh. Dan kita tunggalin kena. Oke. Lu. Dan nyapa harbuk apa? Harbuk ini siapa? Harus didumi kok. Ya weh, baca lo. Jangan mau pengen jalo kue. Iya, aku tak baik diwi-diwi. Iya loh. Cuma rizahnya. Iya loh, aku tuh enggak jalo. Iya, gue ini siapa? Iya, iya. Loro tak kayak iya. Iya, iya weh, nama. Kalau Mbah Nyamin ki, he. Yo. Mbah Nyamin kalau Jumarija. Yo, terah mongku jaluk nu to. Am, ngono. Iki tinggone sawah, ngono. Yo, yo, yes. Manu. Yo. Ya lah, guys, kaos-kaos tinggone sawah ngono lho, guys. Mayan kena nggo solan salin no. Yo. Yo, yo. Souvenir. Mayu mbak mana ki? Rah aku gak ingin jalur, nak rah jalur, kok aku gak duwe, tapi nak aku gak ingin jalur. Oh, no. Kira untuk jajan kau goni pemirsa? Lah. Mana yang sombongnya ya? Lah aku nangis entah. Orang. Panganan kok entah ki ya nek? Ya. Kok payek to? Kuwi gak payek. Lha kuwi nggo anu apa jenenge? Anu separuh ding ya karo iki kok. Karo sapa? Karo minuman to. Iya. Sak meneh bani. Iya. Kurek ini ada ya, guys. Sek sek. Lah lan nggo apa ka? Oke, wis lagi wae wong. Tak ndum-ndum nih. Jeremu cepetmu ilang ya, eh, neng samping kono. Saya rungku tak golek iki.
lali aku ceplek kan dua sabu to patut ngono lali ben gak apa-apa ndak ceplek aku wis kelangan ceplek oke aku iya lah sing cetak nggo makmu lho ben tinggu aku ro tinggu kayak teko saiki cek gocekno to iki lakon gocek gelek cagakan HP ku ning ndi ya. Ya wang-wang barang sok ben kok ya. Penak men war mangan tok. Yo. Lho kok gak suka ya dunia. Heh. Yo price dino to. Kok kerja ae. Ah iya. Pi dinone Senin. Heh, iya. Senin. Ya. Kene ra mangko. Iya. Ini terah senengane ra mang. Iya. Tugel, enggak dimakan kabeh. Iya. Ya saya ben ditem karo mbokane. Mbokane sapa? Lho kowe. Oh. Nek mangan iki. Dadi iki kaya wong anu sitik-sitik ngono kaya wong Cina lek mangan. Heeh, dang kerutuk-kerutuk kaya. Yo, yo. Ya. Walah, daki panget kok kaya ngene, sak kamu kok gue mangat sih liat mu gue minumanku nanti hilang gue apa eh oke okay, loh nengki ini hilang kita hilang pukul emang nggak ada apa lo ini kalau gue di pemirsa kalau gue nih pak nganu pak mat so, pak mat apa gitu sate bang tahu ini ya lo jo senyang ini sampean kayak lo iya karo iki nggo ditonggo ni Pak Mat. Iki nek gowo piye? Di pondok. Kabeh-kabeh kok pondok. Lah tukang ngondong. Mondong bojone wong padang. Lah terus tukang ngondong gak popo mondong. Iki kaya remek ta iki engko. Awas lho iki. Lah wis gapi wis nang wis. Gor mlesek kene tak jak omong-omongan. Omong apa? Lah kok diklangi yo ora iso. Oh iya. Tak jak rasa-rasan kok. Eh, rasa nopo? Duh, tunggu baru dari ini. Ya. Rasa nih. Alhamdulillah. Enak kan. Mantap. Semoga ini cek ngiris ini mau kerja guys, ngesak nih nyenyeng kamu gak jaluk semua kok. Timbang panganan gak ke pangan guys ini tenang panganan sampai moh-moh
Istrine neh ya. Nyang. Oh iya. Aku kurang-kurang ada. Sing tuku sapa? Leh maringnya bagirnya kayak kono. Wis jipuk setak. Dideleh endi? Kayak ngarep ben dimak cacah. Kayak kulkas nek no? Kulkas. Kayak lebone jero kulkas e. Muga wong-wong lho sik mengitan. Iya, sik lu teko. Jero kulkas nah, kono. Enek goreng pra? Hah? Enek. Dhuwur lho, dhuwur. Dhuwur. Kiri nabi wes nah yo. Si tata. Sata? Ya. Es sok. Es. Nih. Kemo iki dikirimi Abah Kiron nak ini bani kilo. Kemo dikirimi Abah Kiron. Oh, apa nih? Kemo beras. Dikirimi beras. Tomat. Rong kresek lho tomate. Bis. Terus iki apa ki wortel, teh, endok, sakrat. Teh. Aku wasi 10. Iki nih teh pucuke 10. Piye ngene iki? Dibantu malah sing tuwek bantu sing enom iki lho. Kuduke sing enom bantu sing tuwek. Alhamdulillah ya Mbak. Ya ya. Didongakne Abah Kiron. Didongakne sik. Ya alhamdulillah ya Rabbil alamin muga-muga rezekine ngluwihi lan wae. Amin. Sehat panjang umur. Ngono. Aku mau mangan semongkone. Heeh. Semongkone lagi peka. Legi. Nah. Yo enak. Ya wis. Engko bar iki golek ceplek ning tahan. Lah ana gak ketemu. Gak temu yo ve. Terus yo ilang kok piye? Lali kok. Lali ke gua. Lah sini kon tuku nang iki. Kok bedino kok kon tuku ae duite sapa? Kamu hari ini enggak kerja? Yo setengah hari cuma jemah kok. Ora gak mule. Enggak mule. Sampe ning nggonku yo kerja pas. Eh? Duh. Oh gak pas gurunku sampe dia kerja suran. Gak. Tutuk pisan niku. Kok ditanggapi reya kok arek kerja. Lah aku krungu jenenge wis wong mangi. Ya iya lho, terah yo tenang. Ya tapi kan yo wis gawe wangi-wangi aku. Wis wangi kok. Yo mbok, yo rasa kerja yang kene ngiwangi apa ngono kok. Iya lali aku engko golek ning anu godhong kates ya. Godhong kates. Tuku wae. Kanggo wong ko 28 to. Sok kapan? Ya 28 29 isuk ku ndang diterni. Ya. Ya. Sing akeh. Sak pira jajal? Iya sak pira. Engko gawa dhuwit tuku wae nggone wong. Ya. Aja ngapik nggone wong dosa. Apa duwe tak wae saiki engko lali ora? Karo apa? Godhong kates yo. Iki campur-campur gak apa-apa. Eseng-eseng godhong kates kok. Lho, godhong kates. Sak kembange ya kurang gak apa-apa. Gak apa-apa. Yo. Engko tak wae duit. Yo. Engko ndang tuku apa tuku ae nggone wong ya. Tapi kok aku ngon sampean. Yo. Terus golek godhong barang to. Godhong gedang yo. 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 Engko apa-apa kok ya. Iya ta? Iya. Ngono guys, es. Tak omongi pisan iki rasa kerja tanggal 29 tak kelaku. Oh, rasa wae duit we. Iya. We nek kerja bayaran piro? Nek kerja. Ya kok ngerti. Nek setengah hari ini bayaran piro? Ya aku kayak 7 dino lah 850. Pitung dino. Jadi yo akeh bayaranmu. Andekne kok ora nyentel. Lah yo nyentel yo ben karo duwe aku nang wis bar anu omah iki engko lak iso sakiki. Terus jek duwe utang omah kok. Heeh. Kare sakiki berarti utangmu. Jek kare sak
juta 310. Yo wis ta. Karae lha aku mulani ora iso tuku ali-ali yo ora iso wis tuku kuwi. Seperti iki utange nggone wong disaur. Lah yo aku golek yahmi karek golek yahmi tok yo utang. Mesakne nek utang nggone wong iki. Lah yo ngono. Aja sampe utang ngene. Iya aku terus nyicil saiki yo 500 yo 400 yo 300 200 sak duwe ku duwe ora karo buah barang ku lho. Iya, dia ngono pinter. Jadi Mbak Amanah itu mencicil, guys. Mencicil ya. Nek mencicil piye? Ben, lah teh gak nek sublekne lho. Ya kon rabi yo mo. Ya kenapa ayu wis tuwek kok. Jadi iki cek payu. Jadi iki cek payu lumayan guys sini ya. Cara didol iki nek 15 ya payu. Ya Allah Gusti, 15 kuwi. Iya. Yo yo iman-iman no. Delan tapi ya Allah mangan semangka mecer-mecer iki lho. Mbok yo ya Allah wit kokone kurang ajar amane. Yo engko tak dipoke. Ora dikesut. Lah piye mangan kae. Nek jaba nek mangan langsung ndang krawus-krawus. Astagfirullahalazim. Delok iki lho ya Allah rek. Ya Allah mecer-mecer koyo ngene iki. Ya Allah nek kene barang ra yo ingon-ingon ku kok, guys, guys. Tak warani ngene, guys. Tak warani ngepel. Sopo nang nek kon ngerjain kok. Ki lho pel-pelan. Dipel. Kurta pun ngesut tok guys. Duh jali sopura. Yuk, lem laku. Lem laku coba petiram gitu. Tak kau lah, ame. Dan lu laki ya. Belajar ngepel. Jal. Kau nak dua mah api, ada buat api ya nih. Gak yang ini, tapi ini. Ngono tak. Oh, terus, jal. Iki jarene netizen nganu. Jarene netizen ngene. Mbak Amanah lho, Mbak Manu kon kerja kali sampean. Kon nyapu, mbah-mbah isa-isa, terus resik-resik omah. Memasak barangi. Piye iso? Ya nak belajar iso. Oh, ngono. Oh, nek ngepel ngono. Astagfirullah, ngono. Heh, iki lo cek kerut kilo deh. Nah, tipe tu semua kamu kui. Yo yo, saya tak terang. Yo, kok? Nah, rakyat tak mata ni nasi kilmu gila. Kilo. Dah terang, jarak loh. Nah, tu. Buat kira sapu, wobie. Lebih telas jadi kosat-kosat ni ngono. Iki lo, ijek telas iki lo. Iki lo. Nah. Iki lo telas telas. Nah. Kok ngono to daruk-daruk ngono ki piye, Gusti Allah. Iyo, piyo, Gusti. Wes. Wes. Eh, dibalekne neh. Iki lo, iki jek telas lo. Kok ngono to? Nah, ngono lho, nah. Ngono salahmu we mangan mecer-mecer. Iya, gak apa-apa. Oh, iki kapok ya. Nyapa? Iki lho, iki lho. Yuh, yuh. Wes. Aduh, aduh. Kayak guri, kayak guri, kayak guri. Mumet. Yora, leh maringi kok. Ya alhamdulillah. Dineh. Komplit. Eh, engko dah mangan semongkone, engko dah mecer-mecer ne. Aku kok.
Geram aku ngerasa. Lah iki dimare lawan bro iki. Unane udah yen tak. Dipateni jajal patenan kok lah. Kalah. Kalah cetakane kalah. Alah yo ben tak oke yo ben. Aku tak pateni ngerono. Lha iki sak wulan 600.000 kok e. 600.000. Piju. Yo yo. Sak wulan 600.000 listrik e. Ya piye yo terus. Ora jagak dipateni dadi gak nemen. Yo sak wulan 600 lho yo. Sak leheran cimahan, tapi gak bawamu. Api. Eh? Api. Tenang. Langsung kayak nak anjingnya kar, monggo. Anjing di to. Kaya ditulis si anjing. Anjing galak gitu. Tinggung gaya dekor sompen to. Oh, elaiyo. Omai ben koyok anu, koyok omai abah kiro napi. No. Elaiyo. Ya wes. Makasih pemirsa ya wes. Neh engko neh pokoke. Sik to aja kesusu muleh tak tuapuk ki terno. Aku bar iki arep blonjo. Ada medyun. Iya. Blonjone cek kurang akeh. Cek ayam cek sebarang-barang. Nyakit terke. Iya. Itu ni lepas ni sahaja. Tengok lima ekor no. Yes. Yes. Terus nak cerita kau piye? Nenek, kau jujur jajan. Kau boleh Pak Kirun, nangis. Kau Pak Kirun tak? Iki lagi Mak Damis. Lagi Mak Damis. Ngono. Ya. Aku kan nang Pak Kirun. Mak Kirun oga, le Mak Kirun aku ingat teringan wi lo. Menteri blonjo kuwi ta. Kok Mbah Kirun. Ya wis guys ngono bae aku tak leren sik dilut. Kesel aku, oke. Okay?